Sambutan selanjutnya dari petinggi Desa Srikandang. Kepada beliau Bapak Ahmad Shoaib kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah. La haula wa la quwata illa billah, amma ba'du. Wan kontrasanipun panjenenganipun para alim, para ulama, para kiai, sesepuh bini sepuh, para guru-guru kula, kiai sedaya ingkang hadir wonten menika majelis ingkang tansah kita hormati. Langkung-langkung panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Nuryanto SPD dari Kota Pati ingkang tansah kita tenggo sedaya mangkih mawidah hasanahipun dumateng inggih menika Ibu Ketua PAC Fatayat sekecamatan Bangsri nggih ingkang tansah kita hormati, ugi dhateng panjenenganipun pimpinan PAC Muslimat sekecamatan Bangsri, Ibu Nyai sedaya ingkang kawula hormati. Kembang Bu. Oh ya Allah Gusti, ngapuntenipun nggih. Dumateng panjenenganipun PAC Muslimat iki kembang. Oh kembang nggih. Sedaya ingkang kawula hormati, wabil khusus dumateng segenap perangkat desa Srikandang ingkang hadir secara pribadi dalam kegiatan pengaosan niki ingkang kawula hormati, boten kesupen sedaya panitia pengaosan selapanan Jumat Kliwon. Siap Gusti nggih. Jumat Pon. Biasane niku kliwonan Bu, ngapunten nggih Jumat Pon. Ingkang sedaya kawula hormati, wabil khusus panjenenganipun Bapak Ketua RT, Ketua RW sedesa Srikandang yang hadir pada kesempatan hari ini ingkang kawula hormati, boten kesupen Bapak Camat Bangsri ingkang boten hadir, Bapak Babinsa, Bapak Babin Kamtibmas, Mas Heri dan Mas Budi, dan juga segenap Ibu Ansor dan apa Ibu? Wis sembuh iku gapirah ta apa nini ngoten nggih. Nggih, kalih Bapak Ibu Bapak Ansor yang bertugas, selamat bertugas. Semoga pada kesempatan siang hari ini kita semua diberikan limpahan rahmat dan rahmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Sepindah monggo kita sesarengan tansah nyaosaken puji lan syukur wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala biqauli alhamdulillah. Keranten napa ing siang punika kita sarengan tasih dipun paringi nikmat dening Allah ingkang arupi nikmat sehat sempat sehingga saged andherekaken kegiatan ngaos wonten ing siang punika. Uga kalih selawat serta salam monggo senantiasa kita curahkan dhateng junjungan kita Nabi Agung Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita sedaya mbedang kadakwa dados umatipun ingkang selalu mendapatkan kebaikan, keselamatan dunia ngantos akhirat. Amin Allahumma. Matur nuwun atas wekdalipun ingkang sampun dipun paringaken dhateng kawula. Kula mboten badhe matur kathah karena wau dari panitia sampun matur kalih kula. Enggak usah suwe-suwe iki kok kiyaine malah umane mek sedina. Ngoten nggih. Kula juga sakake mbah-mbah niki wau saking mriki saking panasen sik ngene iki niku. Nggih Pak nggih. Nggih. Kula matur nuwun atas nami petinggi Desa Srikandang mengucapkan sugeng rawuh, sugeng pinaraan wonten ing Balai Desa Srikandang atau ing lapangan Balai Desa Srikandang.
Muga kanthi rawuh panjenengan ingkang sakmuwenten kathah menika kula yakin akan membawa berkah dan manfaat barokah kagem sedaya warga masyarakat Sri Kandang. Amin Allahumma. Termasuk sak mangke saged do guyub rukun. Amin. Dados mangke sing nanam jagung jagunge tambah apik karena berkah pengaosan menika. Amin Allahumma. Salajengipun inggih menika terberi kula badhe sekedhik menyampaikan kaitan dengan nggih menika pentingipun Bapak Ibu. Pentingipun jaga kondusivitas lingkungan. Dadi jaga keamananku mboten kudune tugasi bapak-bapak mboten, tapi kita sedaya punya peran di keluarga kita masing-masing. Nanti setelah keluarga kita baru tetangga kita. Kados napa? Kados sesuai dengan dawuhipun, ku anfusakum wa ahlikum naro. Dadi ten mriku lah kita jaga diri kita, tetangga kita, keluarga kita, baru orang lain kita kasih pengertian. Ngoten Bapak Ibu nggih. Kula kinten menika cekap ingkang saged kawula aturaken mbok bilih wonten kirang sopan sotan santunipun anggen kawula matur kawula nyuwun agungipun samudra pangsami dumateng para bapak ibu sedaya kemawon. Akhiripun kawula akhiri billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Sambutan yang ketiga dari pimpinan anak cabang Muslimat Kecamatan Bangsri kepada beliau Ibu Nur Istiqlaliyah SPDI, disilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangat ya Bu nggih. 28 mboten kepanggih kok. Nggih. Didobeli. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajmain. Allahumma sholli wa sallim wa adzim wa syarrif wa karim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa alaina ajmain. Salatan takunu lana likulli usrin yusra wa likulli hammin faraja wa likulli da'in dawa'a wa likulli saqamin shifaa'a. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para masyayikh ingkang tansah kita dherekaken menggah fatwanipun, utaminipun Bapak Haji Ahmad Nuryanto SPD saking Kayen ingkang selalu kita tenggo-tenggo fatwahipun. Panjenenganipun pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Bangsri beserta banomnya Ansor
Fatayat mangke muslimat tak sebut piyambak Pak nggih. Maksudnya sak bano meniki wonten Garfa, wonten Banser, wonten Ansor, Ibnu IPPNU. Kejawi muslimat dan fatayat ngoten nggih. Nek tak sebut setunggal-setunggal niki mangke kedangon. Sedaya ingkang kawula hormati, pimpinan anak cabang muslimat Nahdlatul Ulama Kecamatan Bangsri dan Kembang. Ingkang tansah kawula hormati, pimpinan anak cabang Fatayat Nahdlatul Ulama Bangsri dan Kembang ingkang kawula hormati. Forkopincam Bangsri yang kami hormati, tokoh agama, tokoh masyarakat khususipun dari wilayah Sri Kandang ingkang tansah kawula hormati, pimpinan ranting muslimat Nahdlatul Ulama sekecamatan Bangsri dan Kembang ingkang tansah kawula hormati, pimpinan ranting Fatayat Nahdlatul Ulama sekecamatan Bangsri dan Kembang yang kami hormati, Bapak petinggi beserta perangkatnya ingkang tansah kawula hormati, grup Rebana Al Huda yang kami banggakan. Hadirin hadirat rahimakumullah, menawi wonten ingkang ketinggalan nika mboten ngirangi raos takdim kawula nggih Bu nggih. Sedaya ingkang hadir muslimin muslimat nahdiyin nahdiyat, sedaya ingkang rawuh ingkang tansah kawula hormati, alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Wonten ing kesempatan siang menika dari keluarga besar Nahdlatul Ulama beserta banomnya khususipun muslimat Fatayat wonten ing saat menika saged melaksanakan kewajibanipun setiap wonten ing dinten Jumat Pon. Alhamdulillah Jumat Pon saat ini wonten ing Kecamatan Bangsri ingkang dawah wonten ing desa Sri Kandang. Alhamdulillah, mugi-mugi mawon pepanggihan wonten ing sonten menika dados leres-leres ijtima'an marhuman, pepanggihan ingkang membawa rahmat, membawa nikmat datang kita sedaya sesuai ingkang dipun ajeng-ajeng Pak Petinggi nggih. Sing jagunge apik ya ora wong Sri Kandang tok, sing pantune sae mboten Sri Kandang tok, tapi sedaya masyarakat ingkang rawuh khususipun mugi-mugi tambah keberkahan, berkah usiane nggih, berkah rizkine, berkah keluargane, saleh salihah putra-putrane, amin Allahumma. Lan niki barokahe ngaos ngaji. Ngaji ta ngaos. Ngaos Pak nggih, pun pinter-pinter ibu niki nggih. Ibu-ibu sedaya ingkang kawula hormati, membawa keberkahan likulli usrin yusra, segala urusan ingkang rumit, urusan ingkang angil, muga-muga dipun mudahaken dening Allah Subhanahu wa taala. Segala penyakit-penyakit likulli da'in dawa'a, kabeh penyakit muga-muga untuk tombo waras sedaya, amin Allahumma. Yang dugi mriki niki sakit napa waras? Waras. Nek mboten sakit, nek mboten waras bener mboten dugi mriki. Wong lagi ngeluh wae Kang. Nggih, ngeluh sithik ngoten niku lho. Izin nggih. Para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, sholawat ma'asalam mugi kunjuk wonten ngarsa beliau Nabi Agung Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang mana beliau adalah uswatun hasanah kita. Napa ingkang dipun dawuhaken mesti leres. Nek sing dawuh Kanjeng Nabi mesti leres, boten nate salah, boten nate bohong niku nek Kanjeng Nabi. Alah nek bunur ya akeh salahe, akeh bohongi, ngoten Bu. Saestu husnudzon ngoten nggih. Wis padha apike. Muga-muga kula sae jenengan dados ingkang sae, berusaha muga-muga dadi wong sing slamet dunia akhirat, amin Allahumma. Selami kula panjenengan sami nderekake dawuhe Kanjeng Nabi, langkah-langkah kula panjenengan sami anut dawuhe Kanjeng Nabi, lebih-lebih dalam mengemban amanat organisasi, insya Allah selamat dunia akhirat, bahkan berkah pasti ada asarnya. Yang penting nawaitunya,
Yang penting niate. Nek jan niate bener-bener ngurip-ngurip Nahdlatul Ulama. Ngurip-ngurip tah diuripi. Nyan mriki wau sing bayarno sinten? Saestu mboten dibayar Pak Petinggi. Ha nggih, niat ingsun ngurip-ngurip. Insyaallah mangke diuripi Gusti Allah. Diganti dening Allah Subhanahu wa taala. Ingkang langkung kathah, ingkang langkung sae. Amin. Allahumma amin. Para ibu, para sedaya ingkang tansah kawula hormati, atas nama pimpinan anak cabang Muslimat Nahdlatul Ulama saking Kecamatan Bangsri dan Kembang pindah ngaturaken ahlau wa sahlam bi hudurikum datang sedaya warga masyarakat muslimat fatayat Nahdlatul Ulama ingkang wonten ing sonten menika alhamdulillah sampun ngebaki Bu. Ngebaki napa? Lapangan nggih Pak Petinggi nggih. Nyantamune kathah. Cekap ta mboten jajanane wau. Barokah. Amin. Allahumma. Jin ngaji niku ora entuk jajanan ya alhamdulillah. Nek engko ora entuk banyu ya teko. Mboten napa-napa ngoten nggih. Golek banyu dhewe sanggeng mangke dugi griya, golek aqua diwacana bismillahirrahmanirrahim, diwacana Fatihah. Misale mboten umantem mriki mboten napa-napa, nyan mantep mawon. Nggih, Al-Fatihatu lima quri'atlah. Fatihah diwaca kanggo apa wae. Muga-muga saged kabul. Amin. Allahumma. Atas nama pimpinan cabang mboten saged bales napa-napa. Khususipun saking pengurus Nahdlatul Ulama beserta banomnya Muslimat Fatayati saking Sri Kandang ingkang sampun nggih menika mengorbankan harta bendanya nggih ning nyelengi sik wis telung tigang napa Bu pun manak ya Pak Petinggi 38 nggih pun 38. Mugi-mugi mawon menapa ingkang sampun dados pengorbanan muga-muga Allah bales ingkang langkung kathah ingkang langkung sae. Amin. Allahumma. Hanya ucapan jazakumullah ahsanal jaza min haitsu la yahtasib. Amin. Allahumma. Sing bales sinten? Sing bales namung Gusti Allah. Nek manusa tidak berdaya, manusia mboten gadah napa-napa, yang mempunyai segala milik yang ada di dunia adalah Allah Subhanahu wa taala. Mila kula serahkan dhateng Allah ingkang bales muga-muga langkung sae, langkung barokah, langkung manfaat. Amin. Allahumma amin. Para ibu, para sedaya ingkang tansah kula hormati, ingkang paling penting dalam kesempatan menika khususipun ibu-ibu nyuwun sewu wonten tambahan Bu aslinipun. Tapi kula wis rada gremeng-gremeng sithik. Nggih, niku wonten perempuan aswaja. Nggih, ana perempuan aswaja. Ya masyaallah ning latihan niku pirang-pirang minggu Pak Petinggi. Nggih, ana napa jenipun Mares Fatayat Muslimat nggih. Tapi mboten mireng. Blas kira? Nggih, mboten mireng blas. Nggih. Sugeng rawuh Pak Yai kang dipun tenggo-tenggo nggih. Monggo. Nggih. Lho langsung to mriki pinarake. Masyaallah. Mangke kula isa matur ah. Nggih. Para sedaya ingkang tansah kula hormati nggih. Mila pesen kawula sanes wekdal niki monggo niku lho. Napa volumene tah napa mangke dipun atur nggih wong dimirengake sek kaya mbuh malah mboten mireng nggih. Ibu-ibu sedaya ingkang kawula hormati gandeng Pak Yai sampun rawuh kula tambahi sekedhik kemawon nggih sekedhik mawon niki alhamdulillah jamaah haji se-Kabupaten Jepara niki wonten 120 sing rawuh niki ya wonten calon haji calon pun nabung pun daftar dereng pun apal talbiah pun ya saiki talbiah mawon nggih niki minangka menyambut keberangkatan jamaah haji Kembang dan Bangsri khususnya ingkang insyaallah benjang Ahad nggih
Sing durung mriko itu ayo do ngapalake talbiyah. Muga-muga cepet mriko ngoten nggih. Dengan kita berusaha ndongaake lewat barokah Fatihah samangke muga-muga sing sampun enggal-enggal mriko malih. Amin Allahumma. Sing dereng muga-muga enggal daftar ta mriko. Daftar riyen ngoten nggih. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika lak. Labbaik annal hamdalak wal mulka la syarika lak. Labbaik annal hamdalak wal mulka la syarika lak. Wahai Allah, kami datang memenuhi panggilanmu. Kami rindu Baitullahmu, kami rindu Madinahmu, kami rindu Baitullahmu, kami rindu Madinahmu. Labbaik. Mbak Sari turung pundhut ke undangan pengaosan bijadan. Labbaik la syarika lak. Labbaik annal hamdalak wal mulka la syarika lak. Labbaik annal hamdalak wal mulka la syarika lak. Kami datang berlumur dosa dan berharap hapuskan dosa. Kepadamu kami berdoa, di hadapanmu kami yang hina. Kepadamu kami berdoa, di hadapanmu kami yang hina. Sebidah malih moga-moga cepat dipanggil. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Para sedaya ingkang tansah kawula hormati, monggo kita hadiahi suratul Fatihah insyaallah saking jamaah haji Bang Sri niki wonten 120 nggih. Bang Sri niki wonten 120, ingkang nderek KBIHNU wonten 48. Niki kejawi kembang. Mila monggo kita hadiah suratul Fatihah sak jepara niki wonten 1.500. Mugi-mugi insyaallah mulai benjang Ahad Senin niki badhe dipun pasaken, muga-muga kanthi barokah Fatihah dipun paring kelancaran, dipun paring keamanan, kesehatan, kesempurnaan ibadah haji. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Ingkang saajengipun nyuwun barokah Fatihah khusus kangge keluarga besar nggih menika saking ranting sumanding asma ingkang sampun tercatat, saking ranting Cepogo 3 asma ingkang sampun tercatat, saking Muslimat Bang Sri 2 sedaya ingkang sampun tercatat, saking ranting Bucu 1 sedaya arwah ingkang sampun tercatat, saking Tubanan 2 sedaya arwah ingkang sampun tercatat, saking Guyangan 1 sedaya arwah ingkang sampun tercatat, saking ranting Jeruk 2 ingkang sampun tercatat, saking Cepogo 2 sedaya arwah ingkang sampun tercatat, saking ranting 1 Kancilan
sedaya arwah ingkang sampun tercatat mugi-mugi kanthi barokah suratul Fatihah asma-asma ingkang sampun tercatat wonten ing kertas muga-muga pinaringan maghfirahipun Allah Subhanahu wa taala amin Allahumma amin ila hadrat Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nahusu khususan hasatan ila hadrati man asma'hum alladina dzukirtu fi hadhihi baraqah majman min ahlina wa ahlikum wa amwatina wa amwatikum fi hadhil majlis fi hadhil yaum al mubarak wa usulihim wa furu'ihim bi anna Allah ta'ala yu'li darajatihim wa yanfa'una bi asrarihim syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wa li jami'il muslimina amin. Ingkang salajengipun pengumuman dene pengaosan rutin selapanan Jumat Pon ingkang badhe dhateng dumawah wonten ing Kecamatan Kembang. Ingkang manggen wonten ing Dukuh Larangan, Desa Duda Awu, Kecamatan Kembang ngoten nggih. Pembicara Ustazah Hajah Zeki Zakia dari Mbate Alit Jepara. Muga-muga kita panjenengan sami dipun paringi panjang umur, sehat, saged rawuh wonten ing pangaosan amin Allahumma amin. Para ibu para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, ingkang paling akhir niki muslimat niki wonten kegiatan ingkang unggul di muslimat nggih menika Mustika Darling. Kula suwun nggih lingkungan sadar lingkungan, kula suwun mangke plastik-plastik nggih mangke langsung diamanno nggih. Didokok dopete tah mangke dokok pundi pokoke aja ditinggal nggih. Ampun ninggal napa Bu? Sampah nggih. Ampun ninggal sampah. Kita harus sadar lingkungan. Kita harus sadar kebersihan lingkungan. Lebih-lebih di keluarga kita main sami muga-muga tansah tambah sehat amin Allahumma amin. Mekaten atas nama pimpinan cabang muslimat dari Kecamatan Bangsri dan Kembang sedaya khilaf sange arah pundi kemawon nyun pangapunten wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.